adikku. Ngopo kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Menika bareng ngresake kodhok. Ya malah wong tuwa donek kodhok. Iki dimong ki. Ayo, anakmu. niken ben bawa. Gede, dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nareng gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing gendong. digendong. Heeh, aku digendong. Wah, Iya. ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel yo cemet ngono ae. Yo, dibawani sik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi konting mungil. Ha. Oke Om Jin. Mas Gareng. Dun. Wah, kula niku kangen kali piyai Kabupaten Ngawi mriki kok. Angke. Jawa Timur nggih to. Wingi Ngawi nganti Banyuwangi niku nek bangsa nggon mengapresiasi wayang niku pancen jagoan tenan. Oh lah wong niki mboten namung nonton Mas, juga menyerapi dan napa nggih mendalami kualitas si dalang. Kula anu Mas, garis ngandeli dawuhipun para pinisepuh, yen wayang kuwi dudu tontonane wong bodho. Betul. Wayang kuwi tontonane wong pinter jalaran niku mengke iso kanggo introspeksi awake dhewe. Oh, aku nek dadi Pandhawa ngono kae to. Oh, nek dadi Kurawa ngono kuwi. Mongko sing jeneng Pandhawa Kurawa ki ora ning endi-endi ya mung ning atine awake dhewe niki. Niki intine pancen do kepengin ngerti wayang niku sejatine pripun. Nggih. Dadi wayang niku ambak mung tontonan penuh dengan tuntunan, mung jenenge we wayang. Apakah arti dari wayang? Wayang dipandang dari sudut spiritual dan sosial kemasyarakatan. Yen spiritual. Wayang tuh wajib sembahyang. Nggih. Mbuh kuwi apa agamane wajib sembahyang. Itu harus. Nggih. Kalau dari sisi lain wayang ki watak manusia tergambar di sini semua. Niki sosial kemasyarakatan. Watak manusia tergambar di sini semua. Yang baik mari kita tiru, yang jelek kita tinggalkan. Nggih. Ambak-ambak gur wayang nek sing nglakokke iki dalang kuwi ya abot, Mas. Apakah arti dari dalang? Lagi dari ujung rambut sampai ujung kaki semuanya kerja. Nggih. Mikir ngobake wayang, mripat nyawang, lambe omong, sikil jejak, tangane serakatan. Isih siji. Napa? Ngempet nguyuh. Nggih. Ya ora aku lah ya kerja, Mas. Betul. Langkahnya selalu diikuti oleh anak buah, dalam hal ini niaga lan pesinden. Nggih. Mula segala sesuatunya tuh ada artinya. Kaya wayang ki ana gawangan kelir, gawangan kuwi Mas. Gawangan tangan kuwi. Iki sisi spiritual. Heeh. Iki garis, Mas. Nggih. Garis dadi wong urip ning donya kuwi duwe garis urip sing diarani takdir. Betul. Nek ning nggon negara garise kuwi aturan sing kudu ditaati. Ya hukum. Nggih. Nah, mula nganggo kelir putih. Napa sebabe kelir putih? Ilinga urip ning donya kudu manembah mring Kang Maha Suci. Nggih. Kelir kuwi putih resik, tegese jagat niku resik. Sing reget ki wonge. Lah mula nganggo garis plisir ireng. Betul. Ning donya ki isine mung suci lan kotor. Kari kowe milih sing ngendi. Nggih. Nah, dadi kudu ngerti mendalami wong sinden kuwi ana tegese kok. Apakah arti dari sinden? Iki siap menerima tugas dari dalang. Nggih, terus Nah, iki dunia sekarang. Den rungokke ya den sawang. Mula sinden saiki dandan ayu-ayu. Yen biyen sinden madhep rene ora usah dandan nglengo ora masalah. Oh, ngoten nggih. Sebabe apa kok enek wayang simpingan kiwa, simpingan tengen? Ingat, hidup di dunia itu punya tetangga kanan dan kiri. Harus kita perhatikan. Ibaratnya jari tetangga itu saudara yang paling dekat. Nggih. Heeh. Tur niku ya dadi lambang, Mas. Simpingan kiwa, simpingan tengen. Simpingan tengen niku lumrahe wong ngarani mesti wong sing apik-apik. Ning ora ngerti ya nek ning kono ki ya ning Duryudana ya ning Betari Durga. Betul. Lah, simpingan kiwa ki bangsa buta sing elek-elek.
ora ngerti ya nek ning kono ning Baladewa nek liya-liyane. Nah, Niku nggo ngelingke sak apik-apike wong ki ana kurange, sak elek-eleke wong ana keluwihane. nah. Nggih, mula ora perlu nyacat kiwa nengen. Saiki tak takoni kowe Nggih, dalan. Lah nggih. iki wayang kulit tok dadak nganggo debok ki apa? Debok ya mergo tancepane kuwi kok. Nek jenengan apa debok? Debok kuwi terdiri dari dua suku kata, Debok. deg dan bok. Dadi angger wong lanang wis deg, wong wedok dan bok. Oh, iki nggo mantene nek iki. Maksudnya ngene, deg kuwi angger wong lanang nesu deg Kedecek atine atos keras. sing wedok kudu bisa ndang luluhake nganti mabok. Nggih. Nek padha mededeke Ayo bubar jalan. Mula dadi ngene lho Mas, dadi suami istri iki ketoke gampang ning sejatine angel. Napa? Suami istri iki gampang ning angel. Apakah arti dari suami istri? Nah, suwa kuwi berjumpa miki mikir. Jadi suami setiap Petruk sing wedok kudu mikir. Ora. Nah, terus? Setiap menghadapi masalah di rumah tangga harus selalu mikir jalan keluar solusi. Lah ya mesti nek nyawang sing wedok ya mikir kok kudu dinafkahi, kudu dicukupi. Itu salah satunya. Ning Terus suwa terus istri. Istri ki istilah tri ki telu. Istilah telu siji. Wong wedok kudu ngerti istilah telu kuwi ngenaki, Nggih. nganaki lan Terus? ngetengi. Oh, ngenaki. Ngenaki iki bisa ngenaki rasane sing lanang setiap Nggih. datang dari pekerjaan sembuyu kuwi wis ngenaki ning ati. Betul. Terus Nganaki. Wong wedok yen dikeki dhuwit blonjo ora dientekke muspro ning dianake. Dirembakake. Ya. Dikembangkan. Ngetengi iki tegese wong wedok bisa Meneruskan. garis keturunan. Betul. Lho. Nggih. Kuwi Ning nek iki wis wah komplit. Mantene ini komplit. Mas apa? iki Mbak Nata niku piyai sing anu Mas kaya dene tumbuh karo tutup, saling mensupport. Ya iki walian karo aku ya. Lah pripun? Bareng aku ngerti mau iki mulai sing gedhe sing kakung. Heeh. Aku ning omah sing gedhe bojoku. Wah iya. Bojoku angger semekrok lho. Heeh. Gedhe putih, wah janjikile papat anu apa kuwi jenenge senengane iwak sapi. Kusik-kusik bojoku sapi apa piye? Ora. Oke, abak-abak ngono kae sing ngekeki kenikmatan aku. Waduh nggih. Menikmati ora mung fisik ngono ning Nggih, nikmat heeh. bisa gula wentah Leres. kulo pemetu lan anak-anakku. Nggih. Aku tak njuk tulung karo adikku wedok sik nduk niken sik. Niken Iya, turu kok. Turu. Ora. Ayo. Oh, aku koyo wong nyambut gawe karo garap PR udah. Ya seben apa Kene, tugase ngono. Mriki. Ayo sik pelajar. Disengko. Alon-alon sing penting temonjo. Kene sayang. Nah, niki. Kene. nawala ya. Kene pangku Pak D. Rame-rame ngoyak cara mabur mulo aduh. Nyesep silek ning megolan. Alok-alok payune sandung-sandung Kopi. Derane dhewe ucul. Jroning kupon akeh piye. Ora komen kontrakan ting. Kombene wis asak makan mung kari wadai. Akeh kang kebandel kupone katon koplan sepulane. Sakane milih sarwa melo ingkang dudu mesine. Amburu ucap kelangan delok. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Wong buruceng kelangan delek. Nggih. Nggih ta? Oke, sing diarani wong serakah ngono wae. Nggih, tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok dalan. Yen pancen jatah iki gur telu ya aja milik 7 lan 8. Jatah segelas ya segelas gitu. Oh. Nek dikeki saember ya bakal numplak muspur ora ning apa-apane. Nggih. Kowe ngerti ra, amburu ceng kelangan dulek kuwi. Delek kok dulek. Oh,
krungu rumah kudu. usahaku. Iki dadi aja sok milik barang sing melok engko malah ora apik dadi. Nggih, nek cara biyen yo aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk. Engko ndak keselak-selak ngoten nika nek Bapak dawuh ngoten nika. Dadi wong ya kudu sing apa anane santai wae. Santai wae dadi. Nggih santai ning tanggung jawab ngoten. Lah yen bocah iki Nduk, Halo, wis saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, Semar. SMA kok semak. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Semar. Ya wis ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas loro SMA ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih, Jan, arep kuliah temu ndi rencanane Cahayu? ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang Ya yen pertama pilihan ki Yen- mesti lebih dari satu. pilihannya Ya, ndi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. weh Jakarta. Tak kira pertama isi, sing kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham. Oh, Karo mateng. Niken. Iki mateng. Muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya. Non apa jenenge non nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan rak wis elok. Welok wis pokoke Kula teng pedalangan mungkin Mas. Weh, arek pedalangan. Nggih, lek teng iya. isi lho nggih. Nggih. Oh, numpake sepeda. Insya Allah teng pedalangan. Insyaallah ya. Nggih. Heeh. Oh, Nek Nduk. neng Karawitan ya ngeri ya Mas. Lho ngopo? Nggih. Oh, ning karawitan ngeri. Ngeri petuke ngono-ngono kae. Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh iya ya, heeh. Apa rumasane ra ngeri ya. Aja. Aja ning karawitan. Malah ngeri. Aja ning karawitan kepethuke kothok ogrok kuwi. Ayo Iki- nek pedalang petuk Alfian yo. Oh, isro. Ping ngekeki ra tau turu ya. Ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik. Nggih. Yo, engko ndang istirahat. Wes aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegegu. Nggih. Yo dibawani sik. Karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya, Nduk. Nggih. Ayo kene, Mbak Eka prihatin ning sih. Ayo kene. Alah dangkel jati Ayo meneh. sayang. Mbok yo aja ngenyek to. Ben aku mau ya dinekke anu. Ya kene. Sin. Tuline bentak tong. Masa aku arep bohong. Petak. Mas Bayu iki kok. Kusik. Nah, kene rada rene adikku. Ngopo kok iso nyawang unjung-unjung iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongan iki jenengan yo ngepaske rada mendak. Ah. Menika bareng ngresake kodhok. Ya, Malah aja wong tuwa ngono. donek kodhok. Iki dimong ki. Ayo, Anakmu. niken ben bawa. Gede, dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nareng gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing gendong. digendong. Heeh, aku digendong. Wah, Iya. ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe jan. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel yo cemet ngono ae. Yo. Yo, dibawani sik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenting mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene kunting mil kok. Sinebut pahlawan putri Sri Hening Mustika Mas Wardoyo Jumantono monitor. Nggih. Salam kangge Mbak Yuki. Oh iya. Oke. Ya, iki Nanang monitor, Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu, lan katresnan kula Dina. Oh ya. Nanang. Nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipu ya. Heeh to. Sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan iki wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh.
Bu Pahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu Darsini Pak Gelang Kalung. Terus Mbak Dita Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Ya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi golek. Oh, penggemar kuwi akeh cempe cilik-cilik kaya. Ah, ndengi yo kepidak jaran barang. Ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Ae. lawe Dukung prang Elah wale. Ding tong. kowe iki lagi arep tak lem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dung prang prung. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. prang kang bacana Padha blasuk ki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Tak kira kuwi yo, Dik. Saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adai karung tak gua kali lho. Aku tak mlayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Enak ya. karung. bacana Ngebelo. Ngebelo. Ngebel ngapa? Ngebelo mangun yoga. Bebelo wirat moyo Anu. tan wurung sriuning gundu Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Ayo. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok tekone Eka. Lah wong Eka wong lali. Kayak ratu wis lali. Sumpah aku marang ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Ayo. Ayo. ya padha ule ya Iya. Padha tule. Heeh. Live streaming Iqbal Pro. Wah, Weh. video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, kuatah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul anu. Wah, apa niki kurang-kurang jejer ya. Lah, Enten. Wah, pokoke kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. iku saking Sragen gitu Pak iya. Nggih, terus Jane- kemudian ya mesti Jane anu. sampean iki streaming apa dodol HP, Mas? Oh, sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Boyo Putih-putih lali enten kok. Nggih, Tega Wanu ya tekan kono. Nggih, yo lanjut. dadi mustikane ketuban Wah, mangsaku ngrusak kuping tenan iki. Ngapa nek to? Dodok kotak buatere ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada adoh. Aku ora budek. Wah, lah perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora Apa? Banter ora kan? mboten nih Lah iya kuwi kupinge coba iki tes meleh Mas Bayu. Ora banter kok tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya, Nduk, tayuke ge dijogeti Mas. Gareng, maka. Sriuning masih katuban alapan tresnaken saboya pati marang raden wirat moyo kampus praso anak ora pernah ngerti
Irama seger jawab. Ayo Eka siap. Ayo yo. Ayo Kak. Yo kayo, yo kayo. Yo. Sing joget khusus niki. Ayo. Mas Gareng. Niki ayo. Mas Gareng. Niki. Ngapa kuwi nek ngono? Kok nyapa to Pak De? Ngapa? Aku metu kok grup. Nyapa? Ora usah metu, tak toke. Tak delete. Masa nikah joget enak tutu dintak der. Aku tutu dintak nyek ini. Piye lah wong jogete wek. Ayo. Jogete mere nek semangate ora. Ora ana semangate pikir wis ngotot lho. Jogeti nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi gena jenglengane pas. Coba ayo. Nenone ya tutuke Kak. Ayo. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gareng. Oh alah telek, telek. Ngapa to Pak De kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene peke sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolong wek wong kok. Wis ora anu. Apa-apa ora. Tolong diderke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah alah. Oh sawerane kok ngek gedang sajen. Ya mau saweranmu kayak Oh, kadono lho. Kaya ngene bojomu wingi tak telu to. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka. Anu Nggih. kasih. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkerem kono wae, kowe angkerem kono. Ya, aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Niki Ayo. niki teng Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing ndal. Kowe sing ngomong sing ndal. Mas Farisa kok jejer Niken Mang Chandra, Mas. Niken. Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ganti Mas Gareng. Ayo. Aku. Jejer Niken. Udah jejer. Wah, sing putri kaya Bathari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Aku mudo to, Mas. Lah apa sing Kodomu. Oh iya, malah odol. Kowe wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora kok pengen foto ya ora apa-apa. Pon Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejer ki Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas Farisa.
Ayo aku mrikane mari Mas. Mari Mas. Yo, Lestari diaturke sik, monggo. Ayo. Ayo Mas Dimas. Den ngrasake diri iki gamelan Mas Larisa. Monggo, yo, monggo. Haji. Wah, Terima kasih Mas. Suarane panjang umurnya. Mas suarane iki mateng. Kayak suarane kaya suarane kaya suaraku gek nom-noman. 90 apa klebu 90 Indonesia Idol. 90 besar. 90 besar kok. Oh. Terus termasuk Aku biyen 50 kemerampok. Cerita malah bosok. Niki gak lungguh kono sik delok tak selingi silit. Niki enten sing ngersake gerajakan Banyuwangi. Ayo. Oh. Mbak niki gak lenggah kono sik aja dado. Oh, pisan kas lagune. Nggih. Aku nyuwun ayo Mbak Dita rene. Dita. Karo Eka. Ayo kene. Wah, ayo. Lho iki wis tekan ngono ta aku yo. Eka kok nangkrem cedhak kene kok ya balik papan. Mula ki pokok enek mak berobat ngisor debok ki bae kan. Masamu ki apa celurut apa piye? Ora ngerti aku mah maklak mungkin tak kira apa bae kaya. Lah iya. Ayo kene gerajakan Banyuwangi bawani sik jilak ayo. Mangga. Sing jeglek Mas Gareng. Oke. Ayo Mas Gareng ing tengah. Ayo Eka ngapit. Yo mambiat mayone man. Mangga. Iki senengane Mas Agung Bakar iki senengane basa Banyuwangen. Nek pas pinuju live ngono kae aja lali Banyuwangen. Wah, berarti me padha karo aku. Kenapa? Kono Banyuwangen aku Banyu Gendeng. Biasanya Mas Agung iki kok Fahmi kok remenane senengane Fahmi kok. Kuwi kanca lawas karo Mas Agung kanca lawas. Fahmi lawas anyar ke arep kok. Ya, monggo. Mambiat mayone Pas, yuk. Iya. Pas. Pas. Ini Pak dia lho celeng. Ya rasa banter-banter. Ayo. suarane Jo ngopo ta cah? Ya. gandeng belah biangan Gendeng balap yang ayo. Kok jeglek malah nguyuh. Lah wis telo kono mlaku wae kok. Ayo genti Walang Sangit. Ayo. Ayo Kak. Mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho. Ya wis ora walang sangit. Apa? Rayap. Oke telek cecek. Kok sik ngarani magare kok trek cecak iki lho. Lah ireng putih aku kelingan. Oh iya. Cilike ora masalah ambune. Ayo Mbak Eka sing cantik. Ayu ta? Ayu dhewe. Nah, makasih. Ayune nek dhewe ijen. Nek karo Mas Gareng ayu kowe Kak. Tenang karo Mas Gareng ayu. Kok iso dipadakno Mbah Buyut iki lho. Wis to diterima-terimake. Ayo. Siap. Nyerap. Ayo. Nyeram biai. Kowe karo jengleng apa bedhok pitik? Jeglek lho kok jeglek. Sah aku. Kaya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. Mau tikus saiki garangan. Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor debok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis nunggu ngono. Sing bener ki luwak. Kae kan. Ka. masa aku ora tau Ka, Eka.
Pak Bayu ngono kuwi lek karo anggota lawas. Iya to sia-sia. Iya. Wis sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan dem kolektor kabeh iki tadi. Kaya kucing. Ya. Ora apik blas. Nah. Ya. Sik tak menata. Ya. Alah. Aja omong ae. Oh iya iya. Nyerambai nuswan toro Malah kejak meraki kok. Lah iringane ngono. Wah kaya son gorek. Grajakan kok metu bom barang. Ayo Dita. Pianyu Kawan golongan Kak, iki dina iki live streaming oke banget. Wonten Eneng pirang-pirang. SBA TV. Oh, iya. Kok omonge ora mau. Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu ndang disampaikan, nanti ndak salah lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye? Nah, ayo. Wong ana wong jeglek ora dijeglek malah. Lan ke dolar seker. Ya Kak. Anu dalangmu bengi sajane komplit. Saplai ulang tahun pernikahan lho. Anu gumbira. Gumbira. Saiki wayahe jenggleng. Percil kok kon ndendes. Ya ora apa-apa to bercil karo kodhok. Ayo. Ya Kak, ayo. Lor lan kidul lalasangker. Lor lan kidul lalasangker. Wong Jawa. Kok dadi disko Jawa to, Cah? Wis ngapik to, Ndak. Wayahku aku ya pengen dijenggleng karo Pak D lho. Oh iya, jengleng. Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat Lah. Belambiangan. Kaget aku. kuwi tanda-tanda Kak. Tanda-tanda apa? Stroke. Ora. Labir ditai. Lah piye to dileket mau ngono lho tak Wah, aku tahu. manut sing ndang lho. Lah tak kira stroke. Tak kira kebake apa. Ana wong joget kok ora tak ada stroke. Jenggleng tapi jangan gini. Aku tak jadi takut. Takut ya ora sepiro, gila lho. Nek wedi cek duwe merbawa nek gila kuwi berarti jijiki. Gak. Sing apik to. Iya. Belambiangan. Belambiangan. Ya. Aja takon senang Tanah India. Gumeliaring. Yo. Taman Sari Nusantara. Belambiangan.
Gerajakan, monggo ayo yuk. Wis ngatur gerajakan apa Mas? Kok terus ngomong aja ngewel terus wis. Kok lagune wis entek aja keter wae. Iki agar tak culke ngene. Oh lumrah iki loro 5 iki 210 iki.
Ya ketoke nek awake iki fit tok ya. Wit apa ngene iki? Lho Dedek bangun. Ya. Di kerene Dedek. Aja. Ya saiki tak ngaturke iki elo iki khusus e Mbak Darsini nggih. Oh, ya Mbak Darsini. Saking Bapak Gelang Kalung Ngawi. Oke. Oke. Pokoke ra Mbak Darsini aku mulih pokoke. Pokoknya ora lek dar ora. Sik ken Iki kula dereng, Mas. Sik bariki pisan. Aku wis lak kebelet iki muntup-muntup iki wisan. Yo di acara-acara ngono sik. Iki gen sing sepuh sik mengko lagi kowe meneh. Bar iki ana sing ngersake ayang-ayang. Nggih, yo kok diaturke. Sik tak selani Mbak Dar iki yo. Oh Pak Gelang Kalung lak masuk angin. Ayo. Yo, monggo. Nesu, meke dibanting nesu. Ora nggo mercon kaya. Monggo, yo. Ayo. Tur panjang.
Nggih, makasih. Yo, nduk niki iki. Monggo ayang-ayang. Nggih, ayo. Alhamdulillah pun ra dilega niki, Mas. Iya. Lho botoke iki ndi? Ah, wis kok crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Nganti kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumasane? Kok kopo-kopo kaya wong bar lair ke ae. Yo, ayang-ayang, ayang-ayang ning ijen wae rasa duit nggih. Ora rasa Men marem suarane. Fokus ning niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinara. Ayang-ayang, ayo, Cang. Ayo, monggo.
rumangsa lega atiku wis. Meke aja digawa mulih, balekno rene. Oh, canggih. Nggih, nggih sik. Iki sakwise anu iki Mas Wardoyo lho. Nyuwun bajing loncat. Oh, ya iki jelas iki. Ayo, nek iki sing bawa ya kudu nyunyi. Suci sing wis pokoke get diperantasi suci. Iya, Mas Wardoyo iki ngersakake bajing loncat. Yo, Mbak Warsuci, mangga. Ora pas to sing Mas Awok. Kaya ora gandeng. Spesial buat Pak Wardoyo. Nggih, ayo. Ya kene Mbak Suci, mangga. Mentaram. Terus. Ayo kowe bagian juga ayo. Kanggo sedulurku Betty Wulansari. Nggih, Mak Betty. Enggak kae lho nyempet ngono. Ndi? Mak Ya Betty. Allah. Lah karo Pak Giarto kaya kembar. Aku ate bingung. Pak Giarto sing ndi? Awet santen Mbak lho, Betty, Mas. yo ya Allah, Mbak Betty. Kuwi biyen sing dandani aku nek pas ketoprakan nggone Abah Kiro sing aku ya Mbak Betty. Sing nyungging kowe ya ku. Heeh, Mbak Betty. Ayo, Cahya Sumirat dibawani. Monggo, ayo. Arep ngetes sing gender aku Mbah Kum iki. Ayo Mbak Kum. Aja ngisin-isin ke aku Mbak Kum. Nggih, Mas Ki. Waduh. Arep petuk aku jero atuk rupane. Sesuk tak suntik wis ya. Monggo. Wis kendelok saiki Mas Gareng, arep wis kendel Mas Gareng. Oh, aku kendel, aku Wis dolan ning kamar sinden barang. Dolan. Ingo-ingo lho Pak Bayu. Ingo-ingo ten kamar sinden. Oh, saiki kowe tenan wis wani njaluk rokok aku barang. Wah. Wis karek golek gelungan. Sesuk jat ning kelihatan sik. Yo, Cahya Sumirat. Monggo, ayo. Arep Pakde. Tambahi siter sithik kok kecapi jane iso sak. Nulangku.
bakar ya. Rungake nganggo kecapi. Mbak Fahmi mboten Pak Bayu. Wawang saya transferan saking Pak Wardo ya nggih ya. Siapa? Mbak Fahmi. Oh ya kok joget yo anu maksane kok. Nggih. Oh, di Matur nuwun Pak Wardo ya. Ayo kene. Mula ditransfer amem ae. Anu Mbak Darsini ya untuk transferan kuwi. Aja. Lek dariku celeng serenggi wae tak gawake. Ayo, monggo Basing Lucak, monggo. Intro Catrik sik, engko siji-siji sing joget Mbak Fahmi sik, terus ganti Ayu. Lah, ayo, kita monggo Mas Agung, Gli Fahmi joget. Ayo. Teman lama iki, teman lama. Mas Agung iki teman lama nggih. Terus jenenge Sini Mbak Fahmi. yo, monggo. Monggo, diaturke. Yo.
Pami disusul Dini, ayo bertiga ning kono. Ayo, trio wek-wek, trio wek-wek. Iya. Ayo, ana sing ngersake memanik didum wong telu. Monggo, ayo. Sing adil. Nggih, langgam sik engko bablase irama jaranan. Monggo, nggih, ayo. Diaturke memanik. Monggo, ayo. Oke. Ayo yuk, wong telu kono yuk. Kok sik nganu sik ngetap. Oh nggih. Ya. Dan pokoknya sithik kudu dosa juga sih. Pami jaipong wis lumayan. Engko Suci karo Dita anu apa gambyong. Waduh. Elak tenan. Dini kok jatir. Ngajari padu ora cepet. Yo, diaturke memanik, monggo buka celuk, Edin. Monggo, ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Matur nuwun ibu-ibu kuda birawa sing sampun ngaturaken. Monggo lega. Kowe ora kuda birawa iku dandil. Iya. Mas Gareng, Nur. tahu-tahu satur panglipur kana Pak Diagung Pangaksami.